nginep nang nggonku. Ngotek nginep nang nggonku ngotek jagal nameri. Apa kuwi? Endok cilik. Ya umume nek cilik ra iso dipangan. Wis endok gede. Ya. Jatek jagalna cul namani. Benderut teruskan. Ya. Spesial hari kemerdekaan lho Mbak Umi. Nggih, Mas. Yang ke-81. Ya. Desa Kalibangkang itu luar biasa lho Mbak. Pripun? Setiap tahunnya itu memperingati hari kemerdekaan dari berbagai acara dan berbagai lomba-lomba. Nggih. Berarti niki setiap tahun ngeten niki nggih, Mas. Setiap tahun lho Mbak. Niki swadaya masyarakat lho Mbak. Kompak wargane. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Kalibangkang. Urunan, gawe tenongan, melu arak-arakan, melu dandan, bisa melu memeriahkan HUT, HUT, melu surak-surak kan bal-balan, mbuh menang bora sing penting surak. Sing penting guyub rukun. Guyub rukun, nggih niku mertandakaken bilih Kalibangkang wargane niku guyub rukun, mulane mboten mokal. Kalibangkang desane maju, aman, tentrem, damai, pembangunannya ya luar biasa. Tepuk tangan untuk Bapak PJ Kades dan para perangkat lembaga desa ugi sing sampun berjuang lho Mbak. Nggih. Nentremaken wargane. Nah nggih, napa malih kula bengi niki seneng banget Mbak. Pripun? Sekarebana niku disengkuyung kalian Mbak Umi Hafifah dari Ponorogo. Tepuk tangan untuk Mbak Umi Hafifah. Ya request penayagan lho Mbak. Lha pripun Mas? Anu sing genter karo sing rebab. Wala biasane sing ngempul Mas. Oh ya sing ngempul barang. Heeh, lah ya. Iya sing ngempul barang mau dilalah sing ngempul ya takon Mbak. Pripun? Apa Ibu Ponorogo hadir lang? Ibu Ponorogo. Ibu ana lho ngibune ana loro. Lah pripun? Biasane angger sampean ora mangkat kuwi ring Mbak Arum. Nukokna pokari suwet. Nukokna sosis bakar. Wong sosisnya dewek mau bisa ora dadi. Mulane tuku sosis bakar. Iki barengan Mbak Umi Hafifah dan dua-duanya itu digemari semua lho Mbak. Nggih. Apa malih begini iki penontonnya jangan luar biasa. Tepuk tangan untuk para penonton. Senajan ning gunung ning nyatane lho Mbak. Nggih. Wargane lan penontonnya niku kathah. Sing rawuh. Nggih niki sing streaming nggih kathah. Pun nate ngambah ngriki napa dereng Mbak Umi? Dereng nate nembe sepisan niki. Oh, baru satu kali ini. Mriki berarti gunung. Gunung. Termasuke. Nek mriki kecamatannya Ayah. Oh, Ayah. Lah Ibu? Maksudnya iki kecamatan Ayah. Jadi kene kecamatan Buayan manjat kecamatan Ayah. Ibune ya lho kowe duweke sing ngempul. Ibu Ponorogo. Ayah itu nama kecamatan, Mbak. Juga nama desa. Iya. Nggih, wargane niku luar biasa saking kecamatan Ayah. Kades-kades nggih luar biasa, Mbak. Nggih. Bapak Kades Saridi. Pak Enjang sing Saridi. saking Telaga Sari. Ngriki ngilen. Enjang tanggal 19. Oh, nggih. Iya, Mbak Umi ikut apa enggak? Masih ikut. Saya 3 hari. Wih, 3 hari ya? Iya. Nginep nang ndi? Enggak tahu. Kena orang Tapi ngerti. ya jare sampean sing mikir. Tenang bae tak pikir bali nggonku bae ya. Ya. Nginep nang nggonku. Ngotek nginep nang nggonku ngotek jagal nameri. Apa kuwi?
endok cilik. Ya umume nek cilik ra iso dipangan. Wis Mas. endok gede. Ya. Jatek jagalna culnamani. Piye kok dicolek? Ya nyapa-apa ana lho, Mbak. Langsung nginepe nang Dita bae ya. Nggih. Angger nanggonku ngumbuk dadi bahaya. Sampean kuat ning nyong sing ora kuat, Mbak. Umpamane imanku kuat ning imin sing ngisor sing ora kuat. Guyon lho, Mbak. Nggih. Mun baper ngaturaken salam-salam griye, Mbak. Atur para penonton. Nggih niki lho, apa? Apa? Napa? Hah? Aku gak krungu, nggih. Nggih. Sik. Aku Iya. ning kono semangat lho Mas, penontonnya ning kono semangat sing lenggah-lenggah semangat. Alhamdulillah ibu-ibu lho, Mbak. Lah nggih ibu-ibu, bapak-bapak masih semangat. Masih. Oh, masih. Ndak kesel. Ah, kok nggih terus to, Mas? Lho ngono seminggu ya carane capek. Ning ku anggere dihibur tembang-tembang nggih mantun nggih, capene nggih Bu nggih. Nggih. Ki nembe iki penontonnya akeh banget nang gunung ora Lah, nggih. tau nggih. Kok Kali banget nyong ping pindho nang kene lho, Mbak, nembe lho. ten mriki? Nggih, Bapak Ibu nggih. Ping pindho ngenjang tanggap maling nggih. Wah. Nggih. Weh, Pak Warsit, awas angger nanggap liyane. Guyon. Salam-salam, Mbak. Wau sing nyawer jenengan tesi lenggah napa mboten? Tasih. Bapak Kades saking Telaga Sari. Tasih. Monggo Mbak dipun pundhut pirsa mbok badhe nyuwun lagu. Napa Pak, Bu? Podhaku ning sampun. Niki wonten WA Pripun? dari Bapak Kadus Warsit lan para panitia ngersaken sesi deman, Mbak. Oh, nggih. Nggih, sesi deman nggih. Sesi deman. Nggih. Ya. Slendro, Slendro. milih sesi deman riyen apa milih kelinci ucul riyen? Derek pun jenengan Nyong manut pengen lah. sendi. Nyong asalana sinden kaya sampean ki nyong manut, Mbak. Tidak Kula ki- bisa perkutik. Aku ya manut, Mas. Oh, apa iya? Heeh, iki Asalana kaya nyong iki manut. iki ning kene iki manut dalange to. Oh, iya, Kabeh jelas. manut dalang. Iya, kudu harus ya, Mbak. Iya. Sing jenenge wong nyambut gawe angger ditemeni lahir batin, insyaallah rezekine dadi berkah. Mbok kaya niku nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Mulane men berkas iki nembang. Kula nyuwun peluk barang mawon. Saking Nggih. Mbah Satiran Raska ugi ngersaken kelinci ucul. Sing sampun transfer kalian Mama Kaca. Mbak Arum. Peluk barang lho, Mbak. Nggih. Monggo dipun bawani riyen, Mbak. Ciku Sulinge Wah, apal ya, Mbak? apa? Ciri khas dari Sekar Buana kalau bawa utawi anu nembang-nembang apa umpamane suluk barang ya harus ada suling dan gambang. Nggih. Ya angger greget saut aja digambangi. Apa, Mas? Greget saut sulukan lho. Oh, Rebabe ya ajang kok gambange ora rebabe iya pada bae lembo. nek bawa rebabe oleh melu ra, Mas? Aja lah. Aja. Gambang bae karo suling. Oh ya. Penggambangnya kan penggemar sinden. Anu demen sinden ora kelakon dadi ngarana wong bapak digambangi. Iya. Anjay. Iku dadi kateras Saking Banjarnegara dari Merden Purwanegara Ngirawu lho, Mbak. Mbok Nggih. pilih Pak Kades Purwanegara, Merden lan ugi Mas Putra Wisanggeni.
Nggih, mau saking Banjarnegara tebih ngujal lho, Mbak. Nek Banjarnegara mriki berarti pirang jam, Mas? Antarane ya 3 jam. Oh. Anggere patas. Jauh ya berarti Yang ya. 4 jam nggih paling boten nggih. 3,5 jam jauh. Tapi kan ada kata-kata jauh di mata, dekat di hati. Oh iya. Ya. Kayak rombonganku karo Mbak Umi, walaupun Mbak Umi jauh tapi ada kata-kata lho Mbak, seperti itu. Ngono. Ngono lho Mbak, mulane sing ngrebab langsung nganggo kacamata. Berarti saya nek chemistry ya, Mas. Ana chemistry, ora ketang wira suarane pe dadak gemagus. Ada chemistry tersendiri. Ngalor ngidul tepung gelang mongke Saipo Saipo bunga rasaku yen mulai bakal tak lajengaken langgam klincucul sarengan Mbak Umi Habibah Fitzkar Buana berpacu dalam melodi monggo. ngobengi kutha sateruse ing desa mergaku hanggoleki sing tak tresnani klinci Monggo Pak Nawin. Bu badhe minggah panggung monggo. Pak Siswanto Kalibangka. Aku nyambut Jakarta. Jebul ora ketemu. Pripun Mbak? Napa Mas? Main iringane ya. Oh main banget. Main Kok banget. mainnya apa Mas? Apik. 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 Oh apik Apik. banget. Apik. Iya, betul. Betul kan? Nyaman Bok Mbak? Nyaman sekali nderek Sekar Harus nyaman. Buana. Saya itu pandai membuat wanita merasa nyaman. Oh berarti sama-sama mau Orang mau gawe maksudnya nyaman. anggaran asinden ya Pak penayakan melu ngenyong ya digawe nyaman. Dadi nyaman menyambut gawene kepenak lho, Mbak. Iya Untuk betul. nyaman berbeda cerita bukan. Iya.
Kalau itu nggak boleh dibawa-bawa ke panggung. Maksudnya kan rekan kerja ya. Rekan kerja loh, Nek Mbak. ning panggung ki sama-sama nyaman, Ya ini kan iya. penak. nek Aku kerja. dan kamu kan cuma teman. Iya, kita kan cuma teman. Nah, iya, lanjut, Mbak. Lah Kelinci ucul sampun dipunaturaken. Sing nyuwun Mbah Satiran Raska, Mbak. Nggih, Dari Bekasi. oh nggih, Asline matur mbuayan. nuwun Nggih, taliasipun. Dongaken, Mbak. Mugi-mugi Pak sinten? Satiran. Pak Satiran panjang yuswa, Amin. berkah barokah rezekine lumintu. Amin, amin, Amin. Anggere bocah wadon kaya ki ya Kang Togok. Sinden ta? Ya sinden. Suarane main, ngomongnya halus, ora sombong, ngapa-ngapa gelem. Maksudnya nembang Ngapa-ngapa apa-apa gelem, nembang apa-apa gelem. Oh. Apa-apa cantikan, pinter. Geleman. Apa? Geleman. Geleman dicop. Ya, heeh. Ya mulane Makanya aku dicop. seneng ya gue. Mergo geleman. Iya. Oh iya. Geleman dicop maksudnya lho. Heeh. Geleman Iya. dijop. Dilajengaken, Mbak. Napa? Apa to? Sesideman, Mbak. Oh iya. Dari Bapak Alex Kadus Hendro. Warsid. Tenang bang kono sing nyawer Kang panitia, Mbak. Oh iya, siap. Biasane nggih. Ngefan kali jenengan kok, Pak. Sinten? Panitia? Panitia sedaya kali warga masyarakat mriki, Mbak. Oh, nggih. Jadi kerawan Mbak Umi itu seperti apa ya? Kerawan bidadari, kedatangan bidadari. Lah napa sami ngertos kula to Mas Mak nggih mboten to? Nang YouTube sih, Mbok sih. Nang YouTube, Mbok. Oh. Media sosial, Mbok. Oh, nggih. Iya, ya alhamdulillah ya, Mbak. Nggih. Apa ngerti ngenjang enten sing ngersaken, sinten ngertos kok. Sing ngersaken. Ngersakaken. Ngersake apa, Mas? Ngersake aku. Lah nggih nanggap maksudnya ngejob lho, Mbak. Oh, ngejob. Iya. Mana ngersaken sampean nong-nyong bae gelem. Duh. Sampean iki mbok ngelingi, sampean ki arep rabi. Apa hubungannya karo arep rabi? Lah piye kok? Maksudnya gelem ngejob lho. Iya, rabi itu masalah beda itu. Lain cerita. Oh iya. Rabi itu nggo nang omah. Nek nang kene teman kerja. Oh iya, betul. Iya, sesideman, Mbak. Ya. Calungan ya. Ngerti calung? Yang ngerti Ngertos, mesti lah. Niku ngertos. Ramdan niku mastere. Iya, mulane Mas Ramdan niku master calung lho, Mbak. Oh iya, betul. Iki nek ning kampus kan sak kelas karo aku, Mas. Iya. Sak angkatan ro aku. Iya. Iki sing paling pinter. Kan ning nggon aku di isi Surakarta itu ada apa kuwi jenenge? Mata kuliah. Iya. Mata kuliah Karawitan Banyumas. San. Banyumasan, Nggih. Dadi diajari Mang Ramdan. ora. Maksud dia Oh. mboten sing ngajari nggih dosene. Oh, dosen. Nggih. Pak sinten nggih Banyumas nggih Pak Pak ya? Darno. Pak Darno. Terus ada Mas Guru. Mas Guru. Terus ada biunge. Oh nggih, mbok pilih niki Mas Ramdan ngenjang nggih dadi dosen, Mbak. Amin. Yang ngenyong urung tau dolan Solo sih lah. Bareng wis gede urung tau dolan Solo. Aku ngerti wingi storymu ning Solo. Apa ku nang Ambal? Ya ae ning Sar Gede to. Kae nang Ambal Mbak dadi nyong jane Kang Jogja ki nyong Bali, nyong etok-etok nang Solo. Anu etok-etok. Ning Jogja ning Sarkem. Ush, Heeh. Soalnya Sarkem siapa? nek ning Solo ning Buri RRI. Ora tau nyong Lokalisasi. Sarkem ya ora tau ngambek, Kali Tengah nyong ya ora tau ngambek.
Pamane ngaring mburi RRI. Nek cara kene iki apa Mas? Ngendi Mas? Lah nyong arek ngomong lah, riku. Nyong anu esi bujang. Hah? Anu arep bojo lah. Jangan ngomong ae gue nyong anu tau ora. Ya ora ngono kan saka ceritane kanca-kanca mbok menawa. Oh nyong nek jere kae sing gambang karo sing demung kita sarang kene Wanagriya. Oh. Terus Tanah Lor, Baturaden. Jere tapi lu nyong tau urung tau, ora tau. Kok jarene? Jere. Iya. Tapi sampean hafal, Mbak. Ora. Lah miki ngendi kaya niku? Aku jare cacah Mas. Oh, Nek ning Jogja ya nggone ya Sarkem. Nek ning Solo ning Mburi RRI. Nek ning Bantul ya Anu ning apa sih, tempat apa? Parangkusumo. Tempat apa sih? Hiburan. Wisata ya? Wisata. Oh wisata. Heeh. Yang orang ngerti nyong saiki mengana lah. Ning kono komplit Mas, ning kono komplit. Komplit sosis bakar ya nak, Ono. bakso bakar ya nak. Ono. Lah mengana nyong gawa sosisku apa kena? Nanti Ya. bakar nang kana. Piye? Ya ora iso ning kono wis paket. Oh paket. Resto ya nak mbak? Apa Mas? Resto. Resto ono. Oh kafe. Ono. Iya iya, yang esuk tak dolan ngana. Iya. Dolan ngana njaluk dikancani nang sampean ya. Ya aja. Ojo. Aja. Ya dolan mengaring Solo bae mbak. Ya. Belanja. Belanja, Mbak. Belanja apa? Belanja Mas? kebutuhan. Kebutuhan kayak iki sandangan doh. Oh. Blangkon, Heeh, jare. garit, blangkonku kena sesek angger nyawang sampean kok. Kok blangkon kok sesek ki terus Iya, nyapa nek ngerti, nyawang Mas. aku ki. Terus montolane gedeni. Iki sih iki blangkon ki lho. Ana nang montolane. Oh iya. Nembang bae lah. Nembang. Aku benci pikiranku. Mbak. Sesi deman. Bawa Mas. Bawa. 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 Pokoknya kudu bawa. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya. Pak Nawin monggo mbok badhe minggah, Pak. Saking Jogja niki, Mbak. Oh nggih, monggo. Monggo Pak Nawin. Sawet menyang kutha gedhe. Yayine teng wingking kelir. Nopo Pak, sing mantap nopone Pak? Oh iya, Tenang terima bae. kasih. Masih semangat? Oh masih, ya Allah bapak-bapak. Nganti bubar nggih, Pak. Mangke nek nganti bubar kula aturi beto kondur sinden setunggal-setunggal. Ya ora ngono terusan. Ada Nek nganti bubar, pokoknya penontonnya nek nganti bubar, nek mirsani nganti bubar, Ya. tak dongakne kathah rezekine. Amin. Sehat awake. Amin. Terus panjang yuswa. Amin. Neng nek bar iki apa iki? Korok togokan. Oh bar togokan kok kondur tak dongakne tambah anake. Tambah anak. Oh, Loh, enek sing amin lho iki mau. wah berarti Bali neng kana arep memproduksi. Maksudnya Arab kulit rezeki lho Mbak. Oh iya. Kan ada yang pedagang, ada yang petani, komplit. Benderut terus Bapak Haji Saifuddin saking Kalipoh lan Pak Goman Telagasari monggo. Slendang
kang saking wukir. Bapak Kades Telagasari mbok bilih ngersaken lagu monggo. Swara kurang pramana ning wasesa ngungrum angungrum marang bendara tiasu Apa to? Lestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Mbak Umi, Dalam buka celuk tampani kendang jaipong irama lengger calungan, Mbak. nggih Monggo. luwe becik patenana timbang pisahan Ayo, ayo. Kameramen nonton. Goman dari Telagasari Ngirawo, Mbak. Nggih. Sing enjang ajeng nanggap. Badhe nanggap tanggal Tanggal Iya, ya. pinten? Oktober Oh. tanggal 12. Oh nggih. Tanggal 12. Ya, mangga. Urip ana gunung iki kowe tak sukake Hei! Mbak Umi, Dalam. tunggal malih Mbak niki ajeng enten sing duet kok, Mbak. Nggih. Bapak Nawin dari Jogja, Mbak. Oh, Ngersaken Roro Jombrang turine badhe nyekar piyambak. Oh nggih. Tebih saking Jogja niki pengen mirsani jenengan, Mbak. Monggo Pak Nawin. Monggo, Pak. Mas Putra Wisandeni, monggo.
Inggah mriki Pak Nawin. Monggo Pak. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang, Nggih wilujeng dalu Pak Nawin. Mbak Umi Hafifah yang Nggih, sangat terkenal Sugeng dalu, Pak. Nggih. lan sugeng dalu sedaya pamirsa lan kru Sekar Buana. Nggih, monggo Pak. Pripun, Pak? Ajeng belajar kali Mbak Umi. Aduh, belajar napa, Pak? Nggih belajar napa mawon. Nyanyi. Nyanyi monggo Ah. belajar. Nggih. Monggo lagunipun Roro Jonggrang nggih, Pak. Roro Jonggrang, nggih. Siap. Monggo Mas, Roro Jonggrang. Mangga Pak Kades Merden Purwanegara dan juga Pak Bau ugi Mas Putra Wisanggeni dan sedaya mawon aturan pinar lenggah sekeco pirsani. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Yang aku nandang kasmaran pas padano prajuritmu kalah perang Mula kowe kula kowe dadi wanita boyongan obat-obat pancen kowe ora ngerti yen Bandung lanange jagat putraku panggih Prabu Damar Moyo aku tuwe aji sekti kondo Pak Kades Logosari ditunggu lagunipun. Roro Jonggrang manut tuntun karwo Candi Sewu iya Jonggrang panyuwun tak turuti instrumen. Kage jampi saya Semaskar Buana. Oke. Rarararara. Roro Jonggrang kowe pancen Gumer. tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Monggo Pak. Bela
Bandung lanange jaga putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji seni Gandawaka manut asun pun darmo Aku duwe bebon cantik sewu sawangi kudu dadi ya jembrang nyuwun Roro juga. nembah nuwun Mbak Umi Hafifah mugi Nggih. terus ngrembaka sekar Amin. buana lan Amin. Mbak Umi bisa mewujudkan untuk cita-citanya sebagai dosen. Amin, pangestunipun, Pak. Aturaken gunging panuwun Mbak Nawin. Alah jenengane napa? Ngono ki. Matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun sanget. Terima kasih Pak, sehat selalu nggih. Aturaken gunging panuwun. Wedok-wedok ora gelem orang urung ditampani. Tapi ya rezeki kok. Iya. Ning ari lila iki kesuwun. Matur nuwun, Mbak. Nggih. Niki Roro Jonggrang sampun dipun pinangkani kula aturi panjenengan pinarak lenggah lho Oke. nggih. Nggih, yon.